sejaya mati Sang Prabu Anom. Yen Sang Prabu Anom ra kakon mati saka tanganku. Nanti jagat nukon paribasane ngrandani bojo-bojone Sang Prabu Anom iki kedhi. Yo, tekadku ra cukup wong semene. Waktu durung bisa kakon ngateni Sang Prabu Anom. Tekadku niatku wis manggendel dadi nawiji. Kudu tak pateni Sang Prabu Anom saka tanganku. Prabu Anom wis kedanan karo aku. Apa wae sing tak aturake dene percaya. Setitik bae ora bakalan dene percaya kawan Haryo Wahab. Prabu Anom jebule pengayoman kan coblok. Pikirane langgeng dengkolku. Yo, aku duweni racun. Racun kang ampuh. Sok-sapa wae sing ngombe racun kuwi malah bakal entuk tombo. Mesti wae dene bakal mati. Sang Prabu Anom yen mengko dhewe ngrasake ngelak kondange, mesti wae ngesake unjukan kelawan aku. Kanthi dalan kuwi Prabu Anom mati saka tanganing Buta Daliseta. Mumpung Prabu Anom durung cedhak kelawan aku. Dina iki bakal tak sengaja aku reracik unjukan kanthi racun kanggo mateni Sang Prabu Anom ana kedhi. Katon sepi. Ora ana salah sawijining kawula to pawongan ana sakjane. Aku saka tangan. Racun tikus. Racun tikus kanggo Prabu Anom supaya mati. Sawetara racun iki bakal tak singitake. Sak manci-manci Prabu Anom mesake unjukan bakal tak cepakake. Panjenengan Kang Mas Tabat. Incidang. Kepareng Iya. nembe kemawon kula menika nyepakake busana kagem pun panjenengan. Umpama kok sak panci iki pun Kakang ngersake dahat, apa ya cepet cepake. Umpami panjenengan mesakake didaharan ugi sampun kula cepakake. Nanging ya diatur Indang Pramesti. Nggih, Sadurungipun Kakang kuwi arep dahat, nggih, gondangipun Kakang kok krasa sanglit. panjenengan Pun Kakang kepengin ngunjuk. nggih. Panjenengan mesakake unjukan Oh, Kang. oh. Menika dos katentipun rantos sawetawis kula badhe mundhutake unjukan kagem pun panjenengan. Tak ati. Ampun kuwatos, dipun rantos nggih. Oh, Diaj. Indang Pramesti. Panjenengan mesakake ngelak kondang panjenengan. Gondangku wis krasa sanglit banget. Menika dos ngaten enggal-enggal panjenengan unjuk Kang Mas. Monggo. Anggen kula nyepakake unjukan kagem panjenengan menika kanthi dasar Kristus ingkang suci. Ingkang kula tujake dhateng pun panjenengan. Ora ngono Bapak.
Gon mulai lagi marang pun kakang luwi kelawan garwane kakang kok parang tak kunjuk monggo Kang Mas. kakang ya nopo kersa ndika nyuwun dhateng kunjukan ingkang badhe kula unjuk Pangapunten dalem. Menawi toh ingkang abdi mboten gadhahi sobosita anggangku dumateng Sinuhun Prabu Anom. Dadosaken pamirsa sinuhun. Menawi toh panjenengan unjuk unjukan ingkang paling angel dhateng kala dalem ingkang pramesti panjenengan badhe cilaka. Jalaran unjukan menika wonten daru beksinipun sinuhun. wonten dalu beksinipun kalenggan menika bumi Kediri boten betahaken pepatih ingkang kados panjenengan kula pocok menapa dhateng pepatih boten ngomongake menika ya ngembet dhateng jiwa raga umpami kok panjenengan tasih mapan wonten ing sakjawihipun Praja Kediri. Mesthen panjenengan badhe ngambali tumindak panjenengan. Mila sakmangke panjenengan kedah mapan wonten ing Pakunjaran. Prajurit, lebake Pakunjaran. Ayo wae.
dadak. Dadi dina iki ora ana salah sawijining taun kang sing dadi watu sandunganku. Sing bakal mipe patine Sang Prabu Anom Kediri yo. Tak bajut yang gon mipe patine Sang Prabu Anom.
subuh luhur lan asar salat saya tingado tumindak munkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen keparah besok munggah swarga. Duar. Kaget aku. Lah piye ketoke kok anyang-anyangen arep Ora aku gumun ora mikir adus ya. Lho kok mikir adus iki lho. Jam piro kok malah do sendukul ning kene iki. Ora dadi ngopo iku ngenteni awak dhewe kok. Lah yo malah do adu kelek. Kok adu kelek iku piye to, Dik? Iki lho awak dhewe metu. Heeh. Liya-liyane wis do bar lho, Dik. Apane sing bar? Gawene. Wow. Ini ngawak dhewe metune wayah surup ora apa-apa. Ora dadi ngopo masya bareng mlebune sapi. Meh? Awak dhewe metu bareng mlebune sapi. Oh iya ya. Lah piye ning nguri kono wis gengge tembok kene lagi diumpet. Ora apa-apa. Ayo to alhamdulillah suwe. Alhamdulillah Awak dhewe iki ra suwan ana ning desa Ngablak. ning desa Ngablak. Lah iya lah, yo. Ah. Rene bolak-balik kok panggah do tuwek yo. Tak suwet rom kowe ngomong. Piye to panggah do nom? Panggah do nom. Sing kandha nom sapa? Aku. Ora iso. Lho kok ora iso? Lah piye? Sayangku delok ah. Ngono kok mbok anggap enom. Sayangem. Mateni wong. Lah dikon mampir terus kok sik. Sayang manggrono wong apik kok sayangem yo apa. Lho. Lah iya. Bae. Bae. Bae ngono kok sayangmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dina iki dina sing becik. Ah. Dina sing apik awak dhewe ketoprak gelar Tribudaya iso katimbalan maneh wonten telatah Ngablak. Ayo tamune ramene mbuh. Kowe ngerti ning Hah? daleme sapa? Ah, ora ngerti kae wis nduk gawe jedal jedul ning kono. Pancen bener jejal jedul kudune ya kowe kenal karo sing duwe gawe. Kok nek masa ora kenal piye? Jenenge sapa? Ndek gawe ta? Heeh. Hele. Ga. Jenenge sapa? Lho, kira ngerti? Lho. Kira apa ora? Aku dadi kanca misin. Ate isin gene. Lah sing ndek gawe kok ora kenal kowe. Kae lho. Bener nek sing duwe gawe kae pecinan nganggo batik kae. Lah iya. Jenenge iki lho Dek, kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora? Aku takon kowe kok. Lah iya kowe ngerti apa ora? Ora. Isini wong. Wong ndek gawe iki sing nekakno awak dhewe sak rombongan kudune ngerti. Berarti kowe ngerti. Lho, kowe ngerti apa ora? Ora. Aduh, isini wong. Lah kowe ngerti ta ora? Ora. Kok mangkelno wong. Lah aku umpamane kok kenal sunde gawe ning kene gak yo malah lara aku. Atik loro gene ditekakno kepenak ngene. Penak piye lah nek kenal paling ora engko nek bar yo buwo. Jadi aku gak krek tenan kowe malah. aku ora kenal gak apa-apa, sing penting kono kenal aku sampean aku ndek gawe tak undangan. Lah kok akalan men iki lho. Lho ya ngono Mas, sing penting kerukunane awak dhewe iki sing dijaga. Kerukunane dijaga. Lah Lah iya. Tribudaya iki sowaning desa Ngablak iki kaya nyedulurno. Tenan kuwi. Bolak-balik wis rene. Lan Sayang apa? bolak-balik sayange sithik, Dik. Piye? Melok ning Ngablak pisane kok rekoso awakku. Sik to kok iso rekosone piye? Lah manggonmu kepenak, manggonku lara kabeh kok, Mon. Awar bayi piye, rawar bayi. Kowe kok kondo ora penake piye to panggonan ngono ambane kok. Panggonan ngono ambane buk ledek gila Tribudaya ora umum. Do ning keramikan. Do ning keramikan kaya ning hotel aku beda kok, Dik. Lah kowe mau manggon ndi to? Awar pitik angkrem kula gurem tok rasane. Goblok kok kowe iki kok. Lha piye teko nguri kok tak delok nguriku pitik angkrem wis tak dekumi Disyukuri. Kok syukuri piye dirubung gurem kok syukuri ae. Loh, kuwi dirubung gurem masuk dirubung nek atimu seneng mbok syukuri. Kuwi yo berkah.
Kok iso berkah lho gatel kabeh kok. Gatel ki merkarane apa? Cokoti Marai gurem. dicokoti gurem. Heeh. Lah mari gak iso turu kowe melek terus. Heeh. Wong sing gelem melek nganti tengah wengi kuwi berkah. Ngono mulane disyukuri ae kowe gen gak turu. Ben gak entuk turu. Iya. Padahal awak dhewe karipan lho mon. Karipan kondi. Ndek ingin ning kono. Alhamdulillah ya terus. Sak kidule pamotan. Alhamdulillah pokoknya ketoprak iki insyaallah tambah nedulurno tambah laris. Amin. Semono-moga Bapak ingkang hamengku gati Piye? didongak-dongakno dina iki dina sing apik. Dongamu sing apik kudune. Lah iya insyaallah sapungure ketoprak gelar Tribudaya Heeh. sehat rezekine nggih kathah Amin. adoh karo sengkala apa-apa. Heeh. Sing penting siji Apa cik? duwe rezeki sing berkah, rezeki sing barokah iso dienggo nyekolahno bocah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Donga iki kudu apik. Iki acarane sunatan. Beda kaya wong ngablak ngene iki. Bedane piye? Angger nyunatno anake mesti ana barongan dramben ketoprak tekakno kabeh. Luar biasa beda karo tanggamu. Lah nek nggonku Tanggamu nyunatno anake kok nanggap traktor. kowe iki ngenyek. Lah piye wong kon nanggap ketoprak kurang rame nanggap traktor kok 5 tak onekno kabeh mlebek iki tangga. Mangsane wong nanggap toprak iki nek ora mampu ya abot lho mangsane. Mosok Gilar Tribudaya iki murah meriah kok abot piye? Oh, alah kowe iki ora ngrasakno murah meriah ketoprake. Heeh. Lah ngopenine? Ngopeni iki cukup mbok godhogno sarimi loro-loro. Sik kok sarimi loro-loro piye maksudnya iki? Wah, alah Godhogno. Mulane nyunat anakmu sok ben nekakno Gilar Tribudaya seneng meh nanggap traktor kaya tanggamu. Gak aku rencana nek ewoh gak nanggap apa-apa kok. Apa, Dik? Sing penting aku ewoh bathi tuku sapi ngono. Tak kewekrek tenan keku malah. Apa? Sing penting kan kuwi. Lah niki ketok to wong digawe bapak iki mesti digawe lagi pisanan tamune ketara ramene ra Apa kowe karuan. yo ngerti nek Delok. digawe pisanan. Ketara. Sebabe tamune. apa ketarane? Tamune deloken dhewe. Ket mau awan nganti sore nganti dalu lho isek ngene tamune ramene mbah. Banyu mili. Liya-liyane bingung perkara icir. Kene wis padha seneng perkara panen disiki. Heeh. Kaya iki. Iki berarti panen. Panen ramene ra karuan ibarate wong nandur saiki ngundohe. Nek kok mertandakno roh nek iki wong pisanan mbok delok kapane. Tamune rame. Perkara tamu. Mm-mm. Iki nek wong pisanan berarti tamune Sik akeh. tak takonane niki pisanan. Rungokno aku mbek piye lah lho, aku ngerti. Oh. Masa iki pisanan tenan Dik. Oh, rungokno kuwi. Bapak sinten? Ngari. Kowe ora tenan piye? Yo wong nek sini-sini wong tenanan kowe. Lah piye wong dulurku lanang Jumari tak takoki iri sing duwe gawe jenenge sapa? Alah kok takok dhewe seneng ngarep panggung. Kalau Jumari anggere ditakoki. Wah, Jumari berarti ora buah catetan gak ono ya. Teman. Hei. Kowe kok mah sini-sini wong. Lah sing gawe gak eroh iki. Sing duwe gawe iki dulure Jumari. Jengene Pak Ngari. Lah. Aku apal kok kowe ora apal ya. Apal doh nombok dik umbuh ngarep kok. Pak Ngari. Heeh. Ayo, Ngari. Lho, iki jengene wis apik tenan. Pekarane apa? Nari. Nari. Hari ini joget tuh. Kuwi Pak Nari. Kowe iki kok masang ora-ora lho. Nari iki tegese joget ki akeh sing nyenengi. Ketok nek Pak Nari ki akeh dulure. Akeh dulure. Akeh sing nyengkuyung gawene. Karo tangga teparon iki ketok rukun. Rukun, mulane rame tenan, mulane adik sing ditetakno ya didongakno kono. Didongakno. Bisa. Iki sing sunat iki cah loro ta cah siji aku bingung nek ndongakno. Nyanyi. Kandhane kok nyanyi yo ning kono kok ning berangan karo aku. Heh? Kula ning dalan kuwi. Teman. Hei. Ketake kancanmu lek TikTok. Sapa mang njaluk kuwi? Kowe konangan mon jaluke sida duda. Umangsane kaya. Lah piye kancane lek TikTok mulane bunga-bunga njaluk sida duda. Aku jane wis sampe meneng imang kok terayo kowe. Ayo diaturke. Heeh. Nyanyi musdalu kok. Iya. Sida duda. Heeh sida duda. Ayo. Lho ndi orjine? Orjine. Oh lagi Oh, iya, tangi apa? sida duda. Ayo. Lah, awak dhewe ditekani kendang anyar. Sapa, Dik? Saka Jawa Timur. Sapa? Lah kaya apa? Oh.
Dah ya so kok lunga tak kira resik malah wideng. Iku gak ideng. Apa? Kepanasan dadi kobong. Biasane nek wong merantau kan mulai ketok walah nek wong wedok-wedok ketok resik putih ngono ya. Merantau biasane potongane apik iki kok selebar tril kok. Alah kok padune kulah ya pengen golek mangsa. Ayo Iku ndak lagune ya sida duda. padha are. Padha are. Lah ora sambok lencok-lencokno ayem. Bapake Ainun aja tiru le. Iya. Golek pacar sing gemati. Gemati aja mikir ayu dituku le. Suwen. Ayo. Ayo sida rondo. Nah. Iku lho jenenge urung gagel. Iya sayang. Iya walah. Mbok Deku angger ketok lemu ini kau seneng. Yo. Njaluk salaman. Lah ya, ya. Salaman tak, Bro. Bur, subur celuk bur, kalau bur. Iya kita kok galo kabeh ketek apa? Ora usah galo. Spesial. Iya iya. Go. Jumbono karo kahanane ndak mon. Ora, iki lagu tok. Lagu tok. Oh enak lho. Jalukan. Kang Ju ayo nyanyi yo. Anak biasane jare nang piye? Biyen kula sliramu wis tak aturi. Aku nek bojo sing tresno welan sejati. Kamu ngasane dek sliramu digawe lara. Aku ora apa-apa. Ora urung saiki ning ameh yo. Ayo joget. Segone teko tanpa upama ngerti ngono lamaran Iki disotek lho, sing tak tampa. Yo. kabeh iki ora perlu digetuni. Janjiku biyen aku sago ngeteni. Dadi jodone Ora kena prawane tak enteni rondone. Jaluk joget kabeh, joget piye to? Jiro. Oh oh hey. Yo yo yo. sliramu tulus lan suci. Ayo lho. Sing tak suwun sing gedhe pangapuran. Ayo. Ngandung tresno kebojoan selawase. Gilar Tribudaya. Ngablak duwe gawe bergoyang coy. Asoy. Yogi video shooting. Hey, yo. Bias audio.
Jalarane ra tresno aja dipaksa. Lah mbok beksa nyatane ya dadi ngene lho. Lah iya rondo to. Sampai malu ora perlu digeduni. Janji yen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ora kena prawane tak enteni mbok ati. Buane lah apa-apa. Ora nyono sliramu sampeyan ngenteni. Sabar tenan kok, Dik. Nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Anggap tresno jejodohan salawase. Anggap tresno jejodohan salawase. Jaluk lagu nglemesno wong liyane ra ono. Sidut. Kuwi. Ameh nyanyi dhewe. Abang gendeng dhewe. Ameh gendeng dhewe. Ya ora apa-apa ya. Ora apa-apa biasane ya adek. Lah piye wong malah ngedeni aku kudu mlayu muleh kok lah wong ditakoki kok malah tinggal tak gorene anek nyanyi dhewe. Ayo apa? Tak ijo limik. Pisan tok ya. Iki terakhir. Apa kok mau hitung iki? Menange bor ki aja mau ngomong bor wis dipeseni kok. Menange bor. Aja. Sik, Dik. Piye? Aku biasane nyekel mik ning mbrangan iku biasane 350. Lah iki. Iki kok 20.000. Kuwi ngono bonus. Heeh, bonus nyom. Mike cekli. Nah, ayo apa gendinge? Lah kok tak ceglok iki lho. Aja wong tuwa Gendinge apa? Orek-orek. Yo, monggo dipun aturke. Nah. Lah, ya ora simah. Sapa, Mang? Sing kono omong Mang sapa? Oh, alah, gak jelas. Monggo, ayo. Iki terakhir Mas Subur. Nuwun sewu kunjuk dumateng sedaya mawon. Saking kula Mas Subur mbok bilih ngadahi kelepatan nuwun agunge samudra panas sami, nggih. Jaluk amak ngene iki ya. Seneng atimu. Orek-orek pedhot ame orek-orek atine jebule. Ndang parikan kok guyu terus. Brandang diabyaki bejane uang kok dienjoki. Ora entuk. Ya ngono. Kaya apa? Brambang byong-byong iya kok bunga. Ayo dilanjut nih. Ayo. Blorake dik sampir dik omah cedak ora ngampir. Kowe dhewe omah arek ra gelem ngampirno kok. Lesa krama. Yo, Tanelis sandeng
kowe lah kudu parikan apa atimu ketokno kabeh. Los ora apa-apa wis. Apa neh yuk? Yuk. Ah manuke cilik-cilik iku tak setrum tenan malah kok teko manuk cilik. Aja manuk lho ya. Kok teko manuk neh. Lah lek kok teko ndok. Ayo. Ketikir berat ning lemah dituju sopir gak sapa omah. Mertandakno nek bojone sopir. Nggih. Bojone ora tau ning omah. Parikane modele curahan hati. Parikane ketoke nyentimen tukang demunggut songkok. Asane. Nggih matur sembah nuwun Bu nggih. Sembah nuwun unjuk dumateng sedaya kemawon ingkang sampun sami rawuh. Niki wedale sampun dalu. Pancen bener lakone sedawa nek ora nutuk kok kurang prayoga. Kuwi Ati terus nama kok bengi neh ya. Ayo netepi wajiban. Wong loro runtung-runtung jam 5 kok jam 1. Bagian apa, Dik? Bagian apa? Kancane jam 2 dengge jam 5 gek macet. Yo. Wis tak lek toprak mengko ditutup barisak gak apa-apa. Lambene berisak jare. Ke dosa munggah lando. Lah piye? Dek rono. Toprak kok barisak gek buat. Aja terno. Aku alergi karo iki. Sorry. Oh, gak. Wong karo wedok. Ketoke kok wedi karo skandangku. Wedi aku, Dik. Ora nyaket ya, Le. Lah aku nek kesenggol lah meteng. Kira ora sebabe temen wedi karo wong wedok kok. Temen saiki seneng lanang kok. Iya, wong lanang penak gak meteng-meteng. Mulane kintil aku terus. Lah bener. Ngene wong sewu saderenge niki panjenengan kok kalian sekadane rawuh wonten rompoke kula nang wonten niki gatos napa? Iki ngene ya, Lek. Nggih, pripun? Sadi Kurnosari. Saben dina tansah takon marang Kanjeng Rama. Oh. Kang rikala semana ditimbali dening Sang Prabu Anom ana ing Kediri. Nganti tekan sakrene durung tumuli kondur ana ing Kepatihan. Lah jeneng kersane panjenengan pripun? Yen sampeyan sakloron ora kabutan, ya. Nggih. Ayo dereke aku suwan ana ing ngersane Sang Prabu Anom. Oh, ngoten. Bakal nyuwun Yang pakai makaten panjenengan kula badhe tunggu mawon. Nggih, monggo. Yen tak dulu kaya putrane Kakang Patewa. Leres menapa ingkang dados pangantika pun panjenengan? Pangeran Kanoman. paring dawuh kula Sang Prabu Anom. Ora ingsun timbali siram kok wis paning adep Nabi Antara ana pengersane ingsun. Pangapunten ingkang kula suwun menawi kula minggah wonten pendapi wonten ing Kediri boten tenimbalan. Iya. Jalaran wonten wigatos ingkang kula badhe aturaken dumateng panjenengan Kanjeng. Apa kang dadi wigatinira? Namung perkawis rikala semanten panjenengan nimbali dumateng ingkang Rama Arya Wahab. Supados madhep wonten ngersa panjenengan
Nanging ngantos dumugi semanten dereng wonten kondur wonten ing kepatihan. Estunipun wonten pundi Kanjeng Sinuwun? Dadekke kawruhanmu. Yen to ramamu ya Kakang Rya Wahab saiki tak papanke ana ing jroning pakunjaran. Wonten ing pakunjaran. Iya. Lajeng menapa dosa kalepatanipun Kanjeng Rama? Dosa lan lupute ramamu kuwi rasa rujuk yen to aku mengku kelawan Endang Pramesti tak wengku minangka dadi garwaku. Namung perkawis menika Sepisan jangkep angka kaping lorone rawamu ya Kakang Rya Wahab kuwi wis wani mipil marang yuswaku. Rahayune kok ana Endang Pramesti ya garwaku sing saiki. Sang Prabu Anom menawi kula deleng saking kalepatanipun Kanjeng Rama menika mboten timbang. Mboten timbang dhateng kalepatanipun Kanjeng Rama. Lan lelabuhan wonten ing Kediri. Pramila saking menika kula nyuwun dumateng panjenengan kersa panjenengan luwari dumateng ingkang Rama Kanjeng Sinuwun Prabu. Tiba koso baline Pangeran Anom. Timbangane aku ngatutke dosamu marang kaluputane wong tuamu. Sing dadi pamundhutku saiki kowe lunga saka Pendopo Agung Praja Kediri. Baliyo ana ing patian. Mboten Kanjeng Sinuwun. Sepindah malih kula nyuwun kawelasan dumateng panjenengan. Kersa panjenengan jabel sedaya pangandika panjenengan. Lukari dumateng ingkang Rama Kanjeng Sinuwun. Nggih. Lukari dumateng ingkang Rama. Kowe gelem bali ana ing kepatian? Yen to ramamu ya Kakang Rya Wahab kuwi wis luar saka jroning pakunjaran. Kados mekaten. Umpama ramamu sing mapan ana ing pakunjaran ora tak luari njur kepiye? Kula boten badhe tumuli wangsul wonten ing kepatihan. Tega marang nyawamu kowe. Luwih dene mati kok tanganku ya kaya Putranipun Kakang Patiara menika tasih aletar tamtu mboten saged nampi. Menapa ingkang dados lekas dawuhipun panjenengan Kang Mas Prabu Anom Kang Mas? yen to dinjarke bocah kaya ngene iki malah nungkak krama. Kula mangertosi menapa ingkang dados panggalipun panjenengan. Monggo. Kok malah sliramu to Pangeran Kanoman lan kowe Retnosari. Injih kula. Pangeran Kanoman. Yen aku nyawang sliramu, kok nganti sliramu ki lumayu nganti teko papan kene, apa wigatimu? Jalaran wedal sak menika kula badhe dipun perjaya dening Kanjeng Sinuwun wonten ing Kediri. Apa luputmu nganti sliramu karep diperjaya marang pencane Kang Mas Prabu Anom? Kula namung nyuwun supados Kanjeng Rama Arya Wahab dipun wari saking pakunjaran. Ramamu ki dipas omapan oleh pakunjaran. Apa lupute ramamu nganti pencane Kang Mas Prabu Anom kuwi mapake ramamu oleh pakunjaran? Namung perkawis Kanjeng Rama menika mboten sarujuk menawi Kanjeng Sinuwun Prabu menika anggarwa dumateng Endang Pramesti semaningan. Kang Mas Prabu Anom garwa Endang Pramesti kuwi tenan.
pira bakal tak silaki. Neng yo ora luputku. Sing kleru bojomu. Lah kok bisa sing karo ki garwaku? Mergo bojomu tresno kawan aku. Alane apa? Yen aku nampa marang bojomu. Dadi wong wadon ki kok ya kaya ngono to. Wong kok seneng rebut garwane ya. sliramu jenggar ana ing papan koyo arep tindak menyang endi diajak? Kula jenengan pitakon kalih kula kakados ngaten. Mestine kaya ngono. Tindak wonten pundi? Oh, mergo iki bojoku iki garwa. Kula karo panjenengan. Iya. Sinten ingkang kandha Kang Mas? Aku. Napa mboten klentu to karo panjenengan niku rajih Endang Pramesti to Kang Mas? Boten kula. Lah terus iki menyang endi Endang Pramesti? Lah kok panjenengan pitakon kula ingkang kados ngaten. Yen to panjenengan kepengin mangertosi Kang Mas, nembe kemawon kula menika pasuruhan kalian Endang Pramesti. Lah nggih to? Endang Pramesti. Kowe lagi wae Suloyo lawan Endang Pramesti. Pancen ler kados ngaten. Lah terus saiki menyang endi Endang Lah Pramesti? salajengipun kula menika pragoda Kang Mas. Endang Pramesti menika malih rupa Kang Mas. Malih rupa. Malih roko kepiye to Liri? Kang Mas, yen to panjenengan boten mangertosi, piyambakipun menika dipat saking dali ngaten Kang Mas. Minak Cetane minak dari seto manjelmo dadi Endang Pramesti. Boyong nimbali kowe. Langkah wangke. Dumateng panjenengan Sang Prabu. Apa kowe ngerti lelakon sing wis dumateng? Kula mangertos. Yen to
Endang Pramesti menika jilmanipun penak jali seto saking Bali. Iya, pancen lho, Klek. Yo. Yai lan Diajeng Tari. Inggih kula Kang Mas. Mbok menawa rikala semono Kakang Rio Wahab kuwi ora tak lebokke ana ing jroning pakunjaran. Lelakon iki ora bakal dumati. Pancen leres pangandika panjenengan dalem. Yen tok Kakang Arya Wahab menika mboten panjenengan apa-apa agen wonten ing pakunjaran, mboten wonten kahanan ingkang kados ngaten. Saiki pun Kakang nyuwun lawan siramu Lukarono Kakang Rio Wahab. Oh kados ngaten nggih Kang Mas. Lah niki putra panjenengan Pangeran Kanoman kok malah Pangling aku Le. Wis pirang-pirang tahun jroning hukuman nek. kula Wis ngertos. gedhe bagus kowe Le. Kakang Rio Wahab. Pangapunten sinuwun. Pinten-pinten dosa kula kaluputan kula nyuwun agung samudupang samidhapun panjenengan. Sampeyan mboten gadahi dosa kok. Jalaran sampeyan gadahi panguwasa. Apa panjenengan sampun ngertos lelampahan ingkang sampun lumampah? Kediri wonten lampahan menapa sinuwun? Endang Pramesti. Ingin menapa? Pracetha dhateng napa ingkang dados panyokro bawanipun Kakang Rio Wahab menika leres kula ingkang lepat. Panyokro kula pripun? Rikala semanten kula boten pun keparengaken nampi pasutanipun Endang Pramesti. Nggih. Sinareng Endang Pramesti kula tampi. Nyatanipun Endang Pramesti jebolipun menika panjelmanipun menak Dalisita saking Kabupaten Bali. Sampeyan pun kelakon turu awor. Anggih dereng. Dereng kelampah. Dereng. Mila saking menika Kakang Rio Wahab. Nggih. Kula nyuwun dhateng Orang sing kalah pansma langgang calon bayu. Prabuano yen watakmu satrio. Ayo tanding ono aku dina iki. apa wis kandel kulitmu kenantang karo aku? Yo kene ora. Oh, menak dari seto dibadok foto. Saya Tari. Inggih kula Kang Mas. Ora beda kelawan siramu pira dosa lan pun Kakang njaluk pangapura. Inggih Kang Mas, niku sampun kula paringi pangapura kalih panjenengan. Sampeyan gadhe lepat napa mboten? Sampeyan nggih. Boten. Tesih dikanggih to mboten? Lah kantor piyambakipun kok. Lah nek mboten kanggih iki kula nggih purun no. Jenengan purun. Nggih. Lah nek jenengan purun nggih kula nggih purun kalian jenengan. Cocok kan? Napa niku? Duka. Lah kok malah do purun-purunan iki? Boten Iki boten. diperembak napa? Gojek sawetawis Pun niku. cetha nggih Paman. Nggih. Kakang Rio Wahab. Nggih. Lan sliramu Pangeran Kanoman. Nggih kula Kanjeng. Raketang piye bae kowe iki ndelabuh labet tumraping praja Kediri. Kakang Rio Wahab, Kula tesih dikanggihke to mboten? sampean kula pun matur. Nek mboten dikanggihke kula tak bali teng omah kula. Kalenggan menika Kakang Rio Wahab kula jumenengake malih minangka dadi pepatih wonten ing praja Kediri. Gandeng menika wedal sampun selah kasurupen ing Surya mila monggo padha gembul budana hangon Matur suwun, matur suwun.